Medun. Cantik. Ora. Dengar depo-depo. Kok sik to, ora usah omong seketer-seketer wae. Kene depoe urung kok. Nah, pecah. Cakrik. Nah, oleh seketer, King. Nah. Cakrik. Terus ana isine apa ora kowe? Lah mending tibat gedhe. Lah, nek tibat gedhe gathuk iki. Wani kowe. Lah. Nah, pita. Panai. Alah. Nah, iya. Lah kae menungso wong loro kae. Lek kae lho lek jatuh tempo lek kae. Angsurane bos, wis jatuh tempo lho. Diancuk iki gawe iki lho lagi golek modal. Ganggu wae. Lah sing kok ngene iki apa to? Kok biar ngono. Kuwi duit apa utuh kuwi? Duit no iki. Kita salah empuk ya, Dek. Iso ke utang ke modal iki. Oh, pas wae kan aku depo maneh kok. Belajar wae. Ini jago ngene iki, tak wae kene. Yo, Sini, sini. Gini ya. Yo. Duit apa ora, Jul? Soale iki nggo duit iki, Jul. Bang Pecet yo jelas lek kandel. Kebokan duit Masuk. Tapi yo enek syarate. Aku diutangi sik duit ke modal. Toh, tenang ae. Ya toh, masalah duit gampang. Ya wis endi HP-ne? Tak daftarke. Yo, iki lho HP-ne. Nah, iki lho wis dadi Jul. Arep depo piro? Akune wis dadi iki. 50 Dak.